Yogo-yogo, yogo-yogo ini mau digawe dijak ketoprakan khusus yogo-yogo ini. Mungkin kok apik lakone anu. Babat Tulungagung. Jo. Blokewan kene Babat Tulungagung. Wah Dipati Kalange Pak Slamet kira. Sae, Pak Slamet sae Dipati Kalang. Pak Slamet benang menerus iki Dipati Kalang. Sae, saya Dipati Kalang. Mungkin kasan besar ini Pak Indro. Kasan besar ini saya mungkin. Yo. Aryo Permodo ini, apa nih Aryo Permodo ya? Wanten no. Wanten no. Aryo Permodo itu sing saya. No grobah kuwi. No. Kuwi tiru kuwi. Aryo Permodo saya Pak No grobah nih kok. Tapi, sudah buat aneh pas kabeh menani. Jo Pak Uri. Ini raro kembang sore ini pun kersane Busutar. Busutar. Nah, menani. Pak Uri, Pak Uri. Pak Uri ya apa ya? Jadi jempeng ya Pak Uri. Jadi jempeng. Saya ini. Perlu diprogram loh Pak Uri. Abi. Saya. Abi. Wes aku siji boleh ku Kang Noh jadi Aryo Permodo. Iguk, iguk. Karo mangan. Karo gayung ya. Karo. Karo gayung ya. Gumbal, gumbal. Kelamet. Kasan besar ini, oh Pak Uri kasan besar ini api. Oke. Pak Uri mesti galak. Iku ngono. Ini serius dong. Iku ngono. Pak Uri. Api ini angal gula ini. Iya. Ya. Ini ada guyon-guyon harus kancane. Arep karo sapa? Sing angel didapuki sapa ya? Wong Adipati Kalang oh ya Joko Bodho ya iso ya. Nggih saged cepet tulung agung. Terus sing disedakne mboke dadi Gunung Budeg ya? Joko Budeg kok Joko Bodho, Bro. Joko Budeg. Joko Budeg, Pak. Bimo iki apa Bimo? Pangeran Benowo ndak patut. Wah. Ayo. Pak. Ngenten iki lek ndak guyon kare kancane kare. Alah, nggih pun Pak Eko, awake napa. Ayo, nggih, agak. Akan. Thank you.
Wah, rumangsa seger meneh suasanane Mas Dito. Nggih, kutut manggung bablaske kuda nyongklang. Wah. Nah iki nek sinden-sinden muda utawa nom nek mboten sinau kutut manggung kalih kuda nyongklang kan. Lho, nggih to Pak Eko. Dadi jangan hanya puas dengan tembang-tembang sekarang. Leres sing baku tembang-tembang klasik barang ngoten niku. Tembang-tembang kuno ning mirasa niku. Wah. Oh, nek klasike kecepeng insyaallah sing kreasi niku pun gampil. Nggih Mas. Nggih. Pak Eko ya biayi luar biasa. Piye ngarep wau waslimbukan kula mirengke panjenengan ngonceki bab basa. Wong ki kadang nggunakake basa ki sok klera-kleru awake dhewe dibasa. Sake kula badhe kundur monggo pinarak wonten dalem kula lho sakala mangsane kan nggih to Pak Eko niku ngoten niku ora kok nggurone niku mboten Pak Eko anak-anak kita ning Yogyakarta nggih niku ada sekarang niku kurikulum utawa pendidikan niku tata krama bahasa Jawa sing apik leres maringi unjukan lek enek tamu ngoten mawon pun diwiwiti malah ndudah kebudayaan ketimuran Mas. Nggih. Adat ketimuran utawa tata krama. Malah kepara wonten ing daerah istimewa Yogyakarta, menika salah wonten salah setunggalipun kabupaten ginake struktur kepemerintahan menika ndamel menapa cara kuno. Dadi nek nyeluk kades nggih lurah, sekdes nggih carik, kami tua bayan, uceng, jogobaya, mudin. Dadi ngoten niku di menapa menika dikembalikan ke formasi lama. Wah iya, padahal kadang kalau barang-barang lama iki anu kok Mas. Apa jenenge? Sangat ana guna paedahe. Leres Pak Eko. Ngilhami awake dhewe kembali ke masa-masa biyen. Nggih. Biyen jaman sik cilik-cilik. Awake dhewe iki kok selalu terobsesi dengan situasi zaman cilik aneh dhewe iki Mas. Nggih. Kira-kira awake dhewe padha kula niki walaupun sudah tuwek wis duwe anak gemrayah wis tuwek-tuwek. Sing kelingan iki piye to mbiyen jaman banjir langen. Nggih. Langi jaman dolan nek jaman bal-balan, jaman nek keran. Niku kok panggasan jaman delian. Ngoten niku jenenge sweet memory, Pak. Oh iya. Kenangan manis utawi kenangan indah. Lho, sing terbanyak iki kok medhek masa kecil SMA, SMP kadang kula sik iso terlewati ning lek sik SD iki kok penggah mancep lho sik cilik yo. Wah, niku. Pancing nggih. Mungkin yo sik kuat-kuate anu Mas, memorine iki. Memorine tesik kuat niku. Terus ke? Siap. Karo Nia Aprilia. Nia, genduk Nia. Nia Aprilia ama Ellen. Ellen. Nggih. Sareh-sareh matur pikuleh. Nggih, siap. Bapak-bapak anang dalu niki kagungan kersa animbali kalian kula. Monggo-monggo sami mirsanono bapak anang. Mia Aprilia. Nggih, Pak. Sira dok tegas iki no. Wonten dawuh, Pak. Ngono ya. Wonten dawuh, Pak. Lah, ngono lho ya. Miyai kok iso sing semangat ta. Pancen dhewe niku gak anune anu ciri wanci, Pak. Lilewa ginawa mati sarmeja nek ulane jogla wis dadi tata carane. Karo Ellen. Nggih, Pak. Pengen njajal siramu lek nembang imbang ana katresnanku. Cocok. Neno. Piye? Saben dina mung nglamun. Saben dina mung nglamun. Sik. Kok apa Mas? Lah kula. Kula. Anu nggih ping arep tok Mas Andi. Mas Andi belas. Ya. Diaturake nggih. Siap. Langgam imbang ana katresnanku. Ellen and Mia Aprilia. Ga. Saben dina mangan
nembangi perlu ketenangan pikir. Betul, Pak. Perlu leres. Ketenangan awak. Nggih, ngening ke cipta lan poncondriya. Pah. Ki oleh ngendang JB jan caweto mau enak er. Bae terakhir yang sing tak seneng iki. Cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Niki lho Pak, kata-katane niki lho Pak. Nggih. Yang campur sari diko yang campur sari campur sari aku sama Dani kakean aku campur sari aku sama Wardani campur sari rasa katut ora ta nggih terusne Pak monggo Pak sing kendangi jiwe to nggih to Pak kendang keplak ajak-ajak kenong sumalonong agawi bombong Pak jan wes jan ora nyongkol Sumawardani ngendang jenten saestu dhek lek semangat ngendangi Mbak Iwang Pak Jepi sawai. Loh. Pake malah dipisui. Wong edan. Kita malah dipisui PC. Lu biar tak karami kok. Orang biasanya gitu jelukan. Jepi ya ampun. Jepi ora pareng mas Jepi. Pake kok ya ngerti weh rumah saku. Loh nyapu lah Pak Jepi. Jadi wong tua ki kangge gitu, to Pak. Dek kan SMP kelas 3. Nggih. Lah aku mbiyen SMP kelas 3 wis wani sirisiran. Pak Eko. Lah nemu-nemu gurune. Kale Beko niki, Pak. Kale Beko, Pak. Oh. Nggih. Oh ya nggih, mpun nggih, mpun. Nggih, mpun ning ngaten mpun nggih. Masa harus duet karo Iwan? Biasanya nyanyi nih kalau lo. Lo. Hei. Ayo bang, nembang sing penak bang. Aduh sayang, aku cinta pada. Ah, kalo lewat Tresno aja lo, kalo. Es. Biasa. Mana le? Mantun. Lo. Hei. Wes lu gowe ra apa-apa lu gone kono ra apa-apa. Lah, mantun Mas Sipi. Ayo, Bang. Diwang monggo. Mas aja dipera. Dipera. Mas aja dirayai. Duet yo. Niki duet kalih DJP to, Pak? Lho. Wah, geno. Ayo lek wani le. Ayo. Ya Mas JP wis salanang kok ditantang kok seneng ditantang le cah lanang e. Lho. Trima. Nyah dodon didodon. Ora kok budone aku lho mbiyen. Kulo mbiyen sak JP kulo. Sak JP. Kulo niki wis ngedekne orkes jenenge Ornada. Lah, kulo vokalis e. Vokalis, Pak. Lho, piye to? Ornada ini saya SMP ini kalau wis orang naik darah nih tuh. Oh, Ornada ini kata. Jadi neng udah. Jangan kerungok nih suaranya Pak Eko itu kudu gelut. Jeneng nih Ornada, jawabnya orkes remaja dangdut nuno. Terus bareng nuno, terus anu kok aman gelut, terus sakan cane dewe loh. Terus akhirnya jeneng dewe lah. Berarti Ornada ini tidak apik ya, orang naik darah. Akhirnya bubar. Nyanyi dangdut ternyata Pak Eko. Wah ini itu. Pasrah air tuba. Pasrah itu sih apal Pak? Pasrah itu sih apal Pak? Wah bendera tangi cek sana. Nah nek kalau melodinya pasrah gak sakit tuh Pak. Tolong tong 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 teng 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 tong teng. Lho jajal mau pilih pasrah. Ayo kadek akara akau. Akapela. Akapela, akapela. Gereng tenen ten tenen tek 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 tek. Yo. Yo. Jadi dik.
Lejal-lejal mas. Loh, Pak. Sik toh. Mas Tebe iki gitar to. Loh. Pak Yudo. Mas Yudo ndi? Niki loh, gitar, Pak. Gitar toh. Gitar to, Mas. Loh, yo Lejal. Ya, Pak. Pasrah, Pak. Ayo Pak nyapo. Jenengan sing pasrah. Sampeyan ndak ngendang? Loh, kula bagian MC to, Pak. Oh, iya MC. Ora ono MC-ne, ndutur ora main to. Se to. Dendian sene iki, dendian sene iki. Yo. Ornada bersama cakepnya Jawa Timur, Eko Prisdianto. Mas Yudo sing melodi kula sing ngebas. Lho. Lho aku lek lho. Lah sing nyanyi sinten Pak niki Pak? Nyanyi sapa ya? Lah nggih yo. Jenengan kerasé vokalis. Aku lek iya. Budi-budi ya. Lebih baik. Ya ya. Le ya Titik. Lebih baik kau pilih aku dengan kudamu. Asal jangan kau bunuh aku. Juta kok ya iso melodi ya. Pripet ta edan asik metu iki lho. Pirang-pirang nyangan awake dhewe tanggapan ora tau metu lho iki. Baik, jenengan termasuk sisa-sisa cinta breng ngelotok to Pak. Kana kana Amelia tek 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 tek. Apal kula melodine lah, melodi melen kok pripun? Pripun Pak? Wes wes wes. Gempon gempon. Gempon gempon. Biyen lagune anu ana. Sungguh
teka. Apa kayaknya? Ratapan anak tiri. Nggih. Oh, perapatan anak tiri nggih. Oh. Perapatan cumiri, Pak. Orang tua. Apal nah, Pak iki. Di melodi napa pripun, Pak? Ora usah. Oh. Ardia Diwang Probowati. Melodi kuno, Pak. Dadi nek main anu mboten salah. Lawas. Tembange apa Nduk Dayu? Ya, apa Nduk? Pasrah ya, tak melodinane. Ora. Awas aku. Iki seneng iki gede-gede. Wargane dhewe nek ngene pepundene dhewe. Apa Nduk? Cidro. Cidro, Pak. Wah, ambyar-ambyaran. Pasukan ambyar nek niki. Siap, siap. Njal, sik sepuro nadane, Mas. Jenengan melodine Mas Yudho. Nek mesti ne bisa. Nek swara kula niku anu, Mas. Pripun? Ndak iso los. Artinya suara saya itu ndak iso suara vokal tinggi. Kulo sadar tinggi rock, tinggi dangdut, niku mboten kenek kok nyerang. Nggih, vokal Jawa, vokal Jawa. Nggih. Sadar, nggih, win biyen. Kulo nggih sadar. Nggih. Wis sak mestine. Po. Wis kok ndak pira. Wis. Wis kurang anu. Wis. Iya, ngono. Wis sak mestine ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani mlenjani janji. Kiki sadok Citra nduk. Kiki saget ta Citra? Citra saget. Saget. Ayo jumeneng jeneng arewa. Ayo. Jadi band ketok podo apike ngono. Nah, leres Pak Eko. Perlu kula melodeni napa? Mas, ganti Mas TP ndak iso Mas TP. Kendang-kendang kok yen jajal kaya ngene kok saged. Anu kula kecer, Pak. Lah, rasah pales kabeh. Ora enak. Biyen aku yo kecer, sak liyane anu. Sing rada modern to, Pak, tamborin itu lho kecer. Iya. Kecer ya jalur sound control. Biyen kula bokale Mas Mariono Pulisi niku pengendange. Nggih. Terus melodi melodine Kang Wiaji kakek sani teng Jakarta. Yeah. Terus Pak Bandi niko ning Boyolangu sing bakulan air mineral niko. Yo. MC Pak nge, Kirom, Pak Kirom. Pak Kirom niku sing orjen suwargi Pak Kirom. Nggih. Ngoten niku nggih laris Pak Rien. Wah, biyen tanggapan ning gunung jean penontonnya tenan Mas. Nuwun sewu. Bang Haji rumahe ramai kira-kira lah, kalah. Kalah. Sopo sing ngomong? Lah. Kalah Pak Haji. Sopo sing ngomong? Lah terus penonton umum lek. Wah tapu ada yang ngomong. Lah. Kuwas peta pamerne lho Pak. Tenan. Kemudian tanggapan yang golong gunung riko, yo neng gini Kang Sarni ambulu nih, pake penonton yang daturan, iya, game pun dia mikir cerita aku itu, Kang Parni Colowo niku MC nih, selesai. Ya, para hadirin silahkan duduk dengan nyenyak. Monggo nyenyak itu turu. Gosone paling pletot. Ayo pian. Enggak kelingan. Silahkan duduk dengan nyenyak. Cah cilik-cilik menek barang yo. Anduk anak-anak dimohon keturunannya. Apa kuwi? Kan medun kan mudun iku lho Pak. Keturunannya. Mas Yudho, nggih Mas Eko. Nggih, gegojekan wis sawetawis dangu nggih Mas. Nggih, sing baku jroning suka kudu tansah eling lan waspada. Leres. Sak jroning awake dhewe suka-suka geguyonan mbok menawa ning sesuatu sing kurang berkenan, enek keluputane awake dhewe nyuwun agung samudra pangeksomo. Nggih, Pak Eko. Ana daleme Bapak Kades Anang Mustofa sarjana ekonomi. Nyuwun bareng-bareng jroning tirakat iki muga-muga sak pungkure mboten enten alangan setunggal menapa. Amin. Bapak Anang selaku kepala desa kuat rasa sentosa le momong warga masyarakate. Amin. Warga masyarakat Kedalbur nggih kados mekaten. Amin. Mugi pinaringono sehat walafiat kawilujenganing jiwa raga kasarasaning sarira panjang umur saya lancar rejekine manut bidange dewi-dewi. Amin. Napa sing harus sampean ucapke utawa aturake Mas Yudho, Mas TB. Mugi panjenenganipun Bapak Anang anggene ngasta pusarane desa saged tetek tatak tutuk anggenipun tanggung jawab anggenipun nata kawontenanipun desa pinaringan kawilujengan lan katentreman. Amin. Insyaallah kapan-kapan pengki Mas Yudho. Siap, Pak Yudho. Terima kasih. Ayo le, teruske laku.